Wih tebel amat iki. Sampun benten-benten balen. Sampai sios bae. Bukan pagar mesin apa terhubung semut segala macam. Waduh, jebol. Kudu dibongkar iki. Pakai sing Boten keuningan iki patahan ini iki. Iki wonten Tulisan. wonten tulisan ini iki, bekas dicat nih. Ini center. Wedi sedetek kurang meter wae. Oh nggih, wonten tulisan ini iki. Niki duhur sore ning dudukan jirat e. Udah rubak total. Karena cirin lah melanang wadon enten ning mriki. Wadon.